pun wauta sinaring yo kalih Brotowusi Wasan kaya ngenteni udaning mangsa ketiga Wasan weringgal cabang bayi mapan ana tepining balumban Waliyan iso ngenteni nggon musuhan mapaning taratak Kabupaten Gagah Tinunu Pinangka dadi utusan Yayi Dewi Alimbilan Yayi Werkudara supaya mapak kandhang tuwa ya Wibrajadata. Ingkang manut katangan cinta tampa sesuk-esuk ndalem mlethek ing Surya. Gorikan kota dadi ratu mapaning pringgondani kuwi ingkang kinarya dadi pepatih utawa Warakanata ora liya ya kuwi si Brajadata. Brotowusi piye parang watane? Ya kene dina iki kowe mudhun saka sing bentar ing Kadipaten Gagah Tinunu ran gawa dulurmu tuwa Brajadata. Malayan ora sawang katon brabak abang wedanamu netra kocak mundarandir. Kaponyata kaya wong ngampan hargane nepsu eneng apa Braja Musti matur. Yang so aku amal mayong engkang kamira mangat-angat nisesyo matu prabawa Yesus apa
awan aturaken ketiwasan sinuwun lho ketiwasan iki kapala dinten samangke kula sampun saged pinanggih kaliyan Kakang Mas Brojonto cingak semrengak kajian dene wong kang lagi umak-umak anggen kula nampi dawuh saking Kakang Brojonto jebul bebasan isu dele sore tempe ingkang sekawit sagu pinarya dadi bupati Kanwata Samungsa Raden Kanwata kajumenengaken ratu dinten samangke malih kang dadi paningalih boten sumedya dadi patih wonten pringgodani ning badhe ngrong-ngrong kawibawan rinjungking klungguhanipun anak Mas Gatotkaca malah prasetya wonten ngarep kula Gatotkaca iso dadi ratu ning pringgodani yen wis kemlundung mustakane Raden Brojonto welak Brojonto kandha kaya mengkono wis pati dawuh Sangapirang lenang pun trumpet sang retnaning samono yogi tukang palang ati yogi tukang nesing tias yogi tukang kudu kering kemana kau mangkuk terus tiarani yogi Brojonto rusak aja ing atase sekawit negara pringgodani kita ngrong kamu to gak bakal dadi ratu Brojonto terus dadi wagi ning apa nyoto dina iki kene ngopo kok kanthi malik-malik kene ngopo Brojonto sih kene ngopo dulurmu tuwa kok kanthi malik-malik dina iki kene ngopo lho nyuwun pangapunten kula suwe-suwe itu kula tak matur wonten ngarsa paduka kula piyambak inggih bingung niku mongso bolong Dadi dene samangke paduka kawusul dherekaken dhateng laku Jandra kula mapaning blagati lulu kula nderek nyuwun pengayoman dhateng paduka nyuwun kula dewa. Napa ingkang panganti kawusan kula mangan dor aku enane ora kaya nganti ora bumi pak amit anak siapa mak foto boleh kaitan Brojonto sing bae aku dinipun wis aku dawuh sinuwun
ora rupa yaksa laku kamayong engkang gambira marang nisesyo metu Prabowo Yesus apa gempok mlecor nanging lawan Yesus sapra gempok lawan tasya durtal arsa tumenggung Purbaya Pati wonten timbangan kang dawuh Kanjeng Adipati tumenggung Purbaya Pati wonten pangandikan ingkang dawuh Gusti Adipati Pat Adipati Pat matamu waduh panjenengan kok mekaten lho sakarepku omong-omongan guneman karo Adipati kok ora cetha tembungmu Adipati ora Adipat ngono. Kowe tak suwek lho lambemu. Kowe karo aku ki bangsane buta. Gatotkaca arep dadekke ratu ning Pringgondani. Wah, mriko cocok biasmu amoh. Lha terus Gatotkaca kuwi tedak turun mungsuh. Gatotkaca kuwi anak Werkudara. Werkudara kuwi anak Pandhu Dewayana. Jlendreng Pandhu kuwi tau mateni bapakku Swargi Prabu Kalatrembaka ana jroning perang gedhe sing diarani ya kuwi perang pamuksa. Ping pindhone Werkudara kuwi najanta garwane kadangku sepuh Kakang Mbok Arimbi. Werkudara nalika rabi karo Mbak Yu Arimbi iki biyen mateni dulurku tuwa Kakang Prabu Prabu Harimba kuwi mati dening Werkudara. Mongko Gatotkaca ki anak Werkudara anak Pandhu padha karo aku siji kudu malesedani Kanjeng Rama Swargi Prabu Kalatrembaka. Ping pindhone malesedani Kakang Prabu Harimba. Monggo Gatotkaca ki putu Pandhu anak Werkudara sing kudune dikemah-kemah wandane. Ora malah dipuk-ipuk dadi ratu ing Pringgondani Kapanyata iki dina aku ora nrimake. Ya kalwajo mulo prikambit lumpat timur watu lanang kuasa nyekel gaman butuh berdua sing ngapani kapuan warna iki dina brojo musikan wajib hari kudu diundur. Anu kok urung mereka dirang. Buta galak munjak nyajak kunto nuli tanjak oh
Wadyabala sapa wae sing piyantu marang anggota Najanta dulurmu dhewe najan wong pringgonan aku tare marang wis aku dawuh Gusti Adipati. Dalanake wong mati bengong apa mati entane kaya durika tunggu sing pikir akari badan karingan inten Urung sawetara suwe nggonku pacar baris mapan ing alun-alun Kadipaten Lagah Tinulu. Apa nyata napa dawuh perintah saka Kanjeng Adipati Brajadana supaya mikut marang brot sing diarani Brajamusti. Ning kapala dina iki ora Brajamusti ingkang magun mumpung mapaning payudan jebulana menungso gedhe cilik dhuwur cendhek brengose sakepala sisih sampe ke kuping. Mripate plolang plolong sirahe gelila gilik gembelo pacake kaya gumenjleng sujukane dudu karepe dhewe lekno mripatmu jerengen kupingmu nganti suwek wong swila bumi yole Sangkura ya garba ruci Raden Haryo
Setyaki aranmu. Ora kowe Setyaki. Setyaki luwih. Setyaki itu luwih. Kowe dudu Setyaki ya? Dudu. Kowe Setyaki. Kowe sapa? Mono ganti tepungno. Abdi kinasih saka Kadipaten Dagatin Mulu pangkat Putu Menggung. Utawa KLT Nedi Kanjeng Raden Tumenggung. Sastra Sengara Dewa aranku. Anyar, jeneng anyar. Sastra Sengara Dewa. Duh, sastra Sengara. Maksudi mulai gawe minggir aja kowe sing aku numpang payutan ndi sing diarani Braja Musti wani nyentolani dawuh Raden Braja Denta kakang itu tak percaye ndase tak tugele gulune tak bengkae dandane tak longgone parung waduke tak odol-odole ususe tak ojote. Apa nih? Ojo yak-yakan. Oleh tetembungane ojo nganti kowe cocok. Cocok bangsane manuk dicocok. Kamu nyata mau ganti mikir di Braja Musti kene iki. Yen kula jemung Braja Musti calon ratu Bringgondani sing diarani ya kuwi Gatot Sukadi kene iki. Gatot Kaca. Gatot Kaca musuhe dudu sapa iki Tumenggung Sastra Sengara Dewa sing nyempal baune kanan kiri sing Kaca. Aja mung kowe iki maju sak wadya balamu ora Setyaki bakal mundur saged undang kanjeng langit kelap-kelap. Saton lir impane alit. Lumarisa gandrung sasaran kadu Masaki Setyaki sumbarmu kaya lanang-lanang model kaya wani dilat wis abang maning remuk sing gede. Parsat kaya pinter lajane. Kemare tangan itu Tumenggung Sastra Sengara Dewa nibani diadam rasi gamrapat guroni batangmu tangkeme. Tanjung doirane Mas. Yo. Ini ora pareng piye.
Ush. Wah, oke boyong mesti api. Wah.
Lagi ya semua. Ikut dodo. Ini ya bayangan dia malah berkah ya lalu dongo bareng-bareng. Kopi, utawa ngopi mau lagi pikir. Wis balik. Anoman musuh. Dari sopo sing wali kowe pacake dosane bumi gonceng langit kelap-kelip lampu di kota kotak-kotik mata mongakan ayo Brojo Musi Narsando kuwi adikku dhewe wani bebelo Gatotkaca pacake dosamu tak gelak-gelak dhewe yen nganti karo waca ora trimo
Gatotkaca tak pangane sisan. Yen wajadi ku kadang brojo-brojo lamatan wikalpa kala bendana ora trima. Tak pangane pisan. Yen Mbak Yu Dewi Arimbi ora trima. Pancen kae Mbak Yuku. Tak pangane pisan. Ayo! Suku-suku batok dewa elo sirono menang solo leleng ayo tuka mak jentit lolo mak jentit yen lobak ora Ugru Raden Setyaki. Sapa kowe? Raden Setyaki. Sapa kowe? Raden Setyaki. Sapa kowe? Raden Setyaki kowe sapa? Aku roh kowe Setyaki. Ning kowe wong endi? Kowe wong Ndorowati. Sing tak jaluki bumi mutan darahku. Mereka Dani yen kowe yen wani milani keparat Gatotkaca kowe kudu mati dan ngukur dengkul So Begawan Anoman Inuman Anoman ayo kowe dentok brojo brojo dentok brojo balilo marang Gatotkaca modal pengin nyidam Cempalo kepengin nyidam Trebelo kepengin nyidam dadi korban besar kaya sapi karo dus
Oh. Kemarin berkuku tak kuku tak. Boleh dalam ni. Ayo coba ya berkuku mana-mana kok belum kali. Ketularan yo. Perang lagi ketularan. Yo entek rong piring. Oh, bengok. Karo dene bola-bali kowe butone kowe ora tau nonton wayang apa piye ta? Ora iso bedakne to ndi buta ndi dudu. Buta ki kok anggere mengengeh mawa siung kanan kering iki jenenge buta. Ya aku iki Brajana dasar konyata. Kowe ngerti sapa aku? Lho lha kowe sapa? Ratu Mandura Baladewa. Lho kowe Baladewa kok takon kancane. Lho kowe Baladewa ning aja kengok-kengok. Perang kuwi lirih-lirih wae. Ngopo iki? Lho malah banter. Grebeki tanggane iki ning kutha. Akeh wong istirahat ning ngene nek kowe bunga-bunga mbrebeki tanggane sore taun ngarep rawine sapa tanggung piajak. Jawab. Banter iki. Ayo, kowe aja melu-melu Baladewa. Iki dudu rembugmu iki rembuke Brajadenta karo Brajamusti karo kulawarga Pringgondani. Kowe wong Madura, kowe wong negara saka negara Mandura, aja melu-melu. Nek aku utusan Joko Yayi dhewe ali takon nyapa kudu ngikirke marang kowe. Yen ora gelem dadi pati kang kota aja takon utusan nyapa kamar pungkae Baladewa. Ayo kita
Jantung. Dudu karepe Dewi Baladewa oleh ngamuk ora umum. Yen cara gendul ngarani luar biasa. Jangan. Sikile dupak tangane nyampluk cangkeme ngoceh campur midoni. Kaya ketas mangan soto. Ratu Nalindra kok mangan soto kok. Jan kaya ora enek wong namane Mbah Imbul. Baladewa iki ora tau mangan soto kok. Soto kok iwak karo duduhe kok. Oke iwake. Dudu sok urukan iwak kok ya ora Baladewa. Bareng ditakoni kancane soto dudumu iki soto kering. Kering biasa soto kok kering Baladewa. Jangan nyiduk iwak kok tak sidukan kancane ra pengen. Bareng nek capar nek jan ora disenggol blas kok jare diarani kukulen. Nang capar diarani kukulen. Nek bareng iwak-iwake marai gatel kuwi nek kowe. Ya aku iwak cocok kok. Malu Baladewa jan. Wong kaya ngono bae karo soto kok jemenake. Aku ki ora mangan nyawang toke wareg iki. Sendokane. Angger ngendok soto kok mak telegu. Kuwi ngendok kok nyibuk ya. Lho apa wae? Kowe gondane watuk lho. Jenenge Ratu Negara Mandura. Apa Mandura ora tau enek soto kok. Bareng metu bakso. Bae tak kira nek wis waleh wong ya mergo mangan soto wis pokokan. Bakso ya men imbuh pentol. Sajane pentole lekas entek ngono imbune, nek ketok koken diimbuhi dudu. Bae pentol sak duduhe mangan kok ratu kok kaya ngono, mangan kok kaya diombe. Lah kok ditegok-tegok sak pentole, wong ora sloloten lho Baladewa. Wong ora tau tuku bakso kowe Ratu Mandura. Wah lero pentol jan. Melonge plilik nyiwa, plilik nengen. Lulah noleh ketok enek sing nyawang mak temol. Jan. Ratu kok ora tau mangan kaya ae. Ora apa-apa bareng kancane ngetok kene dipliriki. Wah, kok ning ndi golek dimu? Wingking sinuwun bal wingking. Wingking sinuwun bal Baladewa maksude. Lah kok terus ngalih ning mburi. Tak tonir kok ngene. Lah kok ora mie, jebul mie ditumpuki sego pecel. Ayo. Jan. Takoni kancane kok pecel iki. Ha ngisore nek ngene. Romansake biasane sing tingkat ki omah, lah iki panganan kok tingkat ki ora Baladewa kok enek. Dudu karo dhewe. Bareng jantine panitia kurban. Badan kaya ora tau ngono iwak. Angger sing tepong senengane kuwi keke mburi. Disurak sarung kangge sikil ning mburine. Wong kancane ngalih lebokke tas. Ratu kaya ngono. Baladewa. Arep kaya ngopo kowe menungso lumrah Baladewa iki bansane buta kok gagak limpamu. Untal marang kowe piye? Kamu tak Baladewa.
Gagak Baladewa iki. Rumangsa landhep siomu. Rumangsa ngahutumu. Rumangsa mbok cangkemmu. Cangkemmu dhewe. Piye? Kowe nyangkem-nyangkem Baladewa ya kowe. Ora kelak sapa ora cuma Jura Baladewa Kusumari Tawasi Jala-jala kok rasane Raden Kartono. Wong Sekti Mandra Gunung Gedhe Sampung Edeng. Wis njata loro tata Guru Siratana Gala Tamai Gunung Jubluk Sorasa Bumi Pengasu Papat. Apa mereka nyudet buta dadi to kamu amun kowe apa? Ungkapnya. Mane iki aku Baladewa bingung cakepan iki. Amung Surabrata, Jayabrata apa kuwi? Mana nek tembung perbendaraan iku kurang aja omong. Petuk bakul wedhus, ngomongi wedhus ya iso. Petuk bakul panganan, ngomongi panganan sakrenane panganan ya iso. Amor supir ngomongke babakan sopiran iso. Ora ngomongnya apa kok iso. Kancane seneng ngumpulke layangan, ngomongnya layangan jenis layangan yo hafal. Itu tak jawane Solo Blitar kok omong. Kok ora kesel blas. Dene kancane aku tak leren sik ya. Nggih, Mang leren mriku monggo. Omong kon leren piye kancane wis Baladewa kok sugih. Dene wong gedhe nek wahim kok ribet. Apa kira-kira gotas ya? Oh, manajer rumah tangganya diri. Baladewa nyodon ditodok. Apa nyoten rami atau ada unta malang. Ya, krek suwale diuntane. Baladewa lho, perang kok cepet jare to, Dik. Wah, ngangge celana training. Sepaton. Oh, nang Moreno. Mareno. Sepaton. Oh, kene nalekne sepaton kuwi piye kak sikil kiwaraske ora ndadekke siji. Bareng mlaku kok kecolotan. Rasa jangkang iki Baladewa apa kancangan kowe? Lah nek kowe aku koyo golek kenalan. Loh, noleh iki wong Baladewa karo nek aku nang kene. Wah, pancen ciplong nek mripate. Laro nek entok ning kene. Oh, noleh ngono. Lho, nyapa ning sono kowe? Wah, nguyo. Tak kira ngetokke nang golok bae. Nguyo. Ayo kaumbenane apa to Baladewa? Nguyo sak jam kok rantek. Oh! Aja takon dosa utama yang kowe Baladewa patangan. Kamu mau menguntal Baladewa ya? Iki jenenge ben sing ora ngerti Jawa no basa Jawa. Wah, gaul tenan Baladewa. Ya apa menang? Apa kuwi?
yen ora mengkene takon dosa praja terus musuh ratu mandura kula dewa kapon to ratu mandura wong iki sang pancen wis kula takaya kula joton kula ora mingkano teman kula iki tadi gol kowe iki kula dewa kok tukang nyarne bal-balan ngomong kaya ora kena diselani ngomong ki mbok alon-alon Ratu Mandura Prabu Baladewa ya aku iki. Nah, jenenge kowe ngajeni sing mok jagongan. Omong-omongan iki kalem-kalem. Yen kowe ora minggat saka Gagah Tinunu kowe gelem dadi pati Gatotko. Padha karo kowe pengen modal. Ngono iki kupingku pinak. Manja kowe ngelokke aku nantang aku ning aku marem ae. Tembungmu itu ora ketok nesu. Alon-alon. Kakone tampuk suara padha ngomong kowe lho. Ketril iki to. Aja digas to. Alon-alon, konsentrasi. Yo, ngerti aku? Apa? Konsentrasi. Amuk Surakarta sewu. Atau mandul Baladewa semua ini kita masih jalur rokok kosong raten kasotan yo parat duduk apik. Nah ngomong terus kowe ora tau gurah lho. Ratu ki lek seneng mangan sing mengandung lengo ki mbok disudo. Ratu karo Pak sambel lho. Panganane yo ngono. Ora minggat to minggat to apa? Enggak. Mau tak bedek ngono mak tuwor. Apa iki? Ungkaknya. Ayo kita tidak rampok. Ayo saya tamu Ono senjata niku. Ora minggat penyebut. Ratu Mandura Prabu Baladewa ora apa-apa panggung watu seperti mondro kudu ditamu pendek. Aku wong sing kaya ngono kok kancan den ngaprang Ratu Mandura Baladewa. Yen ora minggat kok tak kok papan ono senjata negara piandel negara Mandura. Tegas mati ra tegas yo modal. Senjata sing ora kena tinuak dene senjata to. Yen kowe isih tetep wani njaluk ae bali karo apa? Ora pengen modal satan. Tampan ono negara bodo to. Osek. Weh. Mula mangan iki oke. Kowe iki nek perang ning kene ndek puno kuwi wetengmu kewareken amen nesu kowe iki. Wong iki nek kaya kowe nek kewareken ki aja perang. Nek perang kowe mesti nesu mergo kowe ngempet ngantuk ngono. Wong kewareken ki nek ora ngantuk, wong kewareken ki nek ora ngantuk ya mesti ora penak lungguh ya ngedan-ngeden. Mlaku ya men bangkung kewareken mangan ki nang ukuran kok. Menungso kok panganane kaya 10 menungso. Tampar senjata ora sandreming yo. Baladewa. Senjata nenggala iki bakal tak tampani ning Muradina iki brojo dendong iki besok wani saiki wani. Nenggala tak tampani ora dina iki. Nenggala besok yen aku dadi ratu ning Pringgondani. Sing tak jaluk negara bumi utara aku Pringgondani iki negarane bapakku. Ya kene kowe ngamuk punggung ngetokke senjata nenggala karepmu ngarsi nyawane Bradadenta. Destun temen kebangetan. Aja-aja kowe milik gendong lali. Ora Gatotkaca sing pengen dadi ratu ning Pringgondani ning malah kowe wong Mandura
ketitik kowe melu cawe-cawe kowe milik kamukten pringgodani Baladewa. Apa pikiran Baladewa? Arep mentang-mentang kaya gendhewa, malang-malang kaya perbatan, upat kapita kaya buntute ana tapak angin, kekejero kaya manuk beranjangan. Kowe wong Mandura, kowe dudu wong Pringgodani. Ya kene kowe melu celeng, boloten melu kebolaten ngamuk unggung ning Glagah Tiruna. Aja-aja kowe sing milik Pringgodani. Yen pancen kapornya to kowe ora milik Pringgodani minggato. Iki dudu rembugmu. Iki rembuke wong Pringgodani Baladewa. Pikiran aku ana mungsuhan karo kowe. Cinta jaluk bumi kaya aku Pringgodani. Putra Swati Prabu Kala Tremboko. Bareng kowe. Kowe anake sapa Baladewa? Kita tumrapake karo kowe iki meneh aja dhisike kersa. Kowe karo aku aja nganti dhisiki. Simbah kunggonku ndereke marang Brajamusti njaluk kawibawan supaya Brajadana saged dadi pepati. Supaya nggone dadi pati mati marang Garwata nggone dadi ratu mapan ana ing Pringgodani rumangsa kuwi bener. Mergo Brajadana ki wong Pringgodani. Jebule marang papan ana kene jebul malah pun kakang kaya wong bingung lumang lang-langan tambo-tambo sing tak tindake. Dasaripun kados pundi? Najan to Brajadana kaya anggal. Ning kaya-kaya tembunge ora sisih. Kowe karo aku iki sapa? Kowe karo Baladira ki mung wong jaban rakah dudu wong Pringgodani. Kowe karo aku ki wajibe ora melu perang kudune mung nonton saka kadohan. Mung nonton saka kadohan mesti aku. Ayo, perkara Pringgodani iki ben dirangkumi wong Pringgodani dhewe. Upamane Brajadana ora trima, ben dirangkumi karo Brajamusti. Upama Brajamusti ora iso ngrampungi ben dirangkumi dening Nyai Kirang Sarwata ya. Ayo bali. Bali ning Pringgodani. Wis aku tau nanti kok aku. Oh, aku wong patuh banget buat muga-muga kowe tak tanggon atas pisan untuk karo ayo besok wani saiki wani ya. Dewa kowe mundur. Nih Brajamusti kakang. Indriyan sasukra maruta bawana bana margana anta bayu ayo Brajamusti balamu wis padha mundur. Baladewa wis mundur saka paragan.
yen kowe ora nyarujuki Brajadenta sing dadi ratu kowe malah kepengin Gatotkaca tetep jumeneng Nalindra. Kowe kudu iso nglangkahi bangkene Kakang. Kakang, ayo sing babagan iki dipetung kanthi kepenak ora nganggo petung. Kowe linga Gatotkaca ki ponakan ajan ponakan nglangkahi. Wenange Pak Like tetep tak gagrak ring balik. Eling ya Kakang Pringgodan iki bumi wutah darahe dhewe. Gatotkaca ki biyen tau sengsara. Gatotkaca ki wis cilik wis dadi jagoning dewa. Gatotkaca wis ngakoni wujuding lakon pait getiring urip ana ngalam donya ngupati marang jati dirilan kapribadene. Mergo wis cilik wis rekoso. Ngupaya marang ilmu lan kawruh. Bareng kowe apa, Kakang? Kowe bendina mung lungguh betingkrang ana ing Utaraja Pringgondani ora tau meguru kawruh lan ilmu. Sangu apa sing kok nggo dadi ratu supaya nentremake Pringgondani? Manuta Kang, Pringgondani ben dilungku Gatotkaca kowe dadi patih. Pringgondani iki ben tentrem, ora tentrem-tentreman. Wah! Sembadani bongo tak labuhi yai. Perang karo kowe adikku dhewe ora apa-apa. Kowe mati ora apa-apa. Waton Pringgondani, Brajadenta sing duwe tutup bajingan Gatotkaca. Wah!